duwe lah nek sing 97 ki master kira. Nek sing perdam sing larang saiki. Sik nang kanca sik. Yo konek sik ya. Apa kuwi? Kopi jos lho, jenengan iki apa ora ndelok kontenku? Lah urung tahu. Lu tahu? Jaluk Ini ngrasake. iki lho, ngrasake. Baru tak bales iki, Mbah. Heeh. Allah, Gitu ora enak. Allah Gus. Jare Ya Allah. Gus mulane Kang Sawer ki ya saudara tinggi tenan, Mbah. Kopi jos sekarang iki ora dipangan ya, Mbah. Sing diombe kopine ya, Mbah. Wah, nang nyebut nggih, Mbah, nyebut, Mbah. ora oleh dipangan. Lah ya ora. Ini kok Hmm. enak. Duh. Niki diombe kopine. Nek kurang gede kula goleke dongklak sih, Mbah. Kula golek dongklak sisan. Pun leren-leren. Mantap lho. Oke. Pun ah. Oh. Pot. Utai HP.